Jangan kates dikei kacang tolo, tak sambelne bawang karo lawe tempe goreng karo tahu goreng bolo. Wis, selamat pagi, selamat hari Senin. Seperti biasa nek dino Senin ini sibuk-sibuke wong nyambut gawe. Tapi aku ya seperti biasa bolo, nyantai niki mergone yo bakul bolo dadi budale rada awan. Iki mang sakjane udu masakanku bolo. Aku no setiap hari yo dimasakne ngene iki, dimasakne bojo. Enek sing entek kok Mas ra tau dimasakne bojomu. Dimasakne no bolo, bendino aku dimasakne. Cuma aku ki ngonten-ngonten masak no yo seneng. Dadi yo semenisan aku masak tak konten. Sebenarnya yo wis enek ngene iki lawuh jangan wis enek. Cuma ya kebetulan aku ngontenku masak. Nah iki yo sing ngene iki mang bolo sak eneke. Enek sambel bawang jangane kates iki, lawe tempe tahu karo nek opren nugget apa. Wis ngene saeneke bolo. Wis sadurunge berangkat sarapan sik ngene. Yes ngene iki bolo. Nek dhuwit 50.000 di tangan istri. Dadine jangan sak panci wis enek lawuh, enek kerupuk, sambel nyambel dhewe. Beda nek 50.000 di tangan suami paling digoneng warung oleh sego campur, es teh utawa kopi karo utilan, tapi nek aku gak ngudil bolo. Yes ngono ku nek di tangan suami, tapi nek di tangan istri weh iso enek sego, iso enek jangan, iso enek lawuh, iso imbuh bolo. Ya sing ngene iki. Dan masakan bojoku lebih enak asline, cuma mbuh kok malah milih nek warung. Aku dhewe iki yo ngalami, cara nggo dhuwit 50 ning warung ngono kuwi alah turah yo kok sepiro. Tapi nek dicekelne bojoe babar bolo gampangane. Wis bolo, terima kasih matur suwun wis ndelok videone. Mari ngene, mari sarapan, wareg, budal, bakul bolo. Suwun.